Wah, kene. Monggo Mbak Suci aturan mriki enggal nyanyi. Mbak Suci. Mas Gareng pun ngentosi. Ya Mbak Suci kek enggal mriki. Mbak Suci. Monggo ayo diaturke bajing loncat. Intro saka Saron, intro Cantrik, bungane saka Saron. Monggo. Ya, men dijogeti nduk niken karo Mas Gareng. Monggo, yo. Gedek. Ayo.
diniati oleh dadi seniwati tenan kok Mas Gareng. Oh, iki sing diarani kadung tengah-tengah ya bacutke. Oh nggih, heeh. Wong sale balik teles batut kebes ya sisan. Karo leren tak selani sak lagu mergo iki ana sing ngersake kitir sumilir. Nggih. Ning kok niken nyen resik bar joget aja dipaksa. Oke. Iki tak selani Nduk Dini karo Nduk Ayu. Ayo Oke. kene. Monggo, kene Mataram. Bruk. Oyo. Malik Slindro, Mas Gareng. Nun. Mangkenake sik wong loro kuwi. Nggih, Nduk. Bingane ditepung jenengmu sapa? Nami kula Pakde. Iya, apa tanggamu? Nggih, nderek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diahayu Kusumaning Tias. Siwala kaji kokok beluk. Oh, jenengmu Kokok Beluk. Ora. Ayu Pakde. Lah ya ngono wae nganggo Kokok Beluk ku lho. Awak kuwi bendonane dhewe-dhewe. Oh ya, Dhewe-dhewe. ciri khas yen ra ngono Ciri khas. dudu kowe. Bocah ngendi? Kula lari Madiun. Medion. Nggih. Nggih. Isih sekolah apa ora? Tasih Ana ngendi? UNS Pakde. Wis kuliah. Universitas Negeri Surakarta. Universitas 11 11 Maret. Maret. Oke ora negeri to? Negeri. Lah ya kan negeri Nek padha. ora kok negeri Surakarta niku. Ya, sing baku disambi nyambut gawe ning sekolahe aja ketek. Nggih Pakde, pangestune jenengan nggih. Aja kesusu golek pacar. Boten pun rampung kok. Hah? Pun rampung. Mboten kesuk golek pacar, kurban rampung kok menan kok. Oh, barbaran to. Karek golek eneh. Oh, yang go eksperimen ki Pak De iki. Iya, didedel. Ah, Go eksperimen Yo, biologi. bocah ini di minggat iki. Kuwi lho nek kono kuwi lho kok digoleki. Cah diane omah dicaman dene. Dhuwurmu kembang Wijaya Kusuma. Alah. Jenengan mriki, Dik? Oh ya, oke. Nah, ngono dadi ben anu apa wong iki Pripun to, Dik? ngapa? Sedanmu siji iki telat ngombe obat ya. Kuwi pancen tak edanke kok aja nganti apik. Ora, kowe iki Ken Adil jenengmu Nggih, sapa? paring asma sapa, Mbak? Nggih, nderek tepan. Ah. Kula Dini. Dini sapa, Nduk? Dini Wahyu Indah Lestari. Dini Wahyu Indah Lestari saka ngendi? Saking Nganjuk. Medion Nganjuk. Wah, Nggih. cedhak. Jawa Timur. Nduk niki kan Kediri lho, pas lho wis. Kediri Nganjuk Medion. Wah, numpak bis ora mandeg. Ayo, Suci Tulungagung wis saya ngetan meneh. Heeh. Mbak anu Dita Banyuwangi ya. Walah kentipe Raja Mak. Gentar iki nusa Kambangan. Ya aja ngono ta. Ora dandang mangure kok. Oh, enggak ada. Wah. Pokoknya, nuwun sewu isih sekolah. Alhamdulillah, pun lulus, Pak De. Oh, saiki wis guru, Mas, SPD kuwi. OSP lulusan Ah, ah. lulusan ngendi? UNS kan? UNS. Nggih. Wis dadi guru. Alhamdulillah. Lah kowe guru kok bengi-bengi keluluran tekan kene iki muridmu apa ora keter? Mas esuk Minggu kok libur. Nah, Oh, kok ya. benjing mboten wancine fingerprint. Oh, iya. Betul. Ketokno kebolehanmu, kepinteranmu nderekke Mas Bayu kaya ngapa? Niki ana sing ngersake Siriuning. Yo buka celuk langgame. Maka. Sriuning sidane. Sidane Sriuning ya. Siriuning, niku ana sing ngersake Siriuning. Oke. Maka yo diaturke. Maka buka celuk. Yo Dini. Maka. Sri Huning mustika tuban lapun tresna wen sabaya pati Kula ketunaken dhateng Pak Martono, Pak Piri, Mas Pur. marang Raden Wiratmaya kangmus prasetya nandang pramudi Pak Mugini sak putra. Sri Huning datang grahi
walange kadu Srihuning putraning abdi mangsa bakti yo oh lanjut dek mangga irama seger gubuk asmara nggih ayo yo hey yo ayo yuk yo lanjut ayo terima kasih matur nuwun nggih wis diaturke jan mentes-mentes cilik-cilik. ayo kudu Kecil-kecil cabai rawit. bakune ana pangudine Mas kudu sregep sinau Nggih. nggih Yo yo ana kuciwane lumrah. kitir semilir nduk niken Salindri monggo ayo diaturke sik Aku arep ngematke iki lagu iki. nggih Aku favorit. Aja ganggu ana wong tuwa arep ngematke lagu kok ganggu. ayo yo nek wong meneng ae ora mesake niken Loh, aku kudu yo dijogeti no yo Ken Iya toh. iya oh yo. Semakin malam itu harus semakin segar, Oh ya ora ya semakin gelap. semakin semangat. monggo ayo kitir semilir monggo diaturke yo Cak digarap sing petek kae suarane niken ben sing cetha engko gamelane sing ngerangin nggih monggo yuk
jarane kok. Dosa upama kapan kaya ku bisa gagal lintang rangka nyentuh aku sambar aku adalah montang sabar sekarang makar engara kang cangkar mama nanggo tete sing terasa nanggo lasi Wes pokoke nimbali nduk niki iso ramus praya jogete ya suarane ya terajange. Wes pokoke brutu. Brutu ya cucuk. Brutu telek. Tutuk sak brutune kese ora ana ning guang. Iki terakhir ana sing ngersake lamunan. Wis kanggo penutup niki ngersake lamunan. Nggih. Baik. Yo, iki mau ana sing nyuwun lamunan, monggo Cok. Yo jajal digarap lamunane. Ayo. Ayo ngapa? Iso. Iso muga-muga. Ayo. Iki ngetes karo sing demung. Sudah pernah kok ini. Nggih. Pokoke anggere ditinggal pacare yo isine lamunan tok. Pokoke kabeh gendeng tak bebanke ning agil. Ayo. Ora doyan mangan lho saiki. Yo, monggo lamunan, Cok. Monggo, ayo.
Terima kasih matur nuwun sampun katok anggenipun sami gegojekan. Nduk niken terima kasih nggih. Terima kasih Mas Bayu, sampai ketemu lagi. Nggih. Oke. Kok ketemu tanggal 1 November meneh. Heeh, karo nduk niken tetep awet sehat, awet laris. Nek ning Solo ya mampira dolan mriko. Nggih Mas, jenengan mesti mboten teng griya lho Mas. Omah terus. Saiki nek omah terus buka biliar jan. Sudah ya Pak De, semoga sehat selalu Mas. Amin. Cium dulu. Leh. Pengen. Ora pengen digentari kok pengen. Mas Gareng arep paling dawuh napa? Donga napa? Namun dongaken semoga semakin sukses, semakin maju, koperasi karep dan semakin sejahtera para anggotanya. Amin, amin, amin. Anggota lan yo masyarakat kiwa tengene ketumrapan kabeh. Nggih yo. Ndara Janaka ora malah dadi rujukane. Ayo. Mulat mara Sanggar Arjuna Dedep tidem prabawaning ratri Sasadara wus manjerka warayan Tanku jiwa mamanise manggap srinateng dalu ong sini waka sangya pratase agar ning Cakrawala winulat langut parandene paksa kebegan saking kehing taranggana kang miwi
saking kahing begegek mel-mel sak dolita lae Ndara Janaka badhe tindak pundi Den makan-makan pripun Den kok badhe ngersake napa sakniki pun kantun merdika oh